keplok ame ame belalang kupu kupu siang makan nasi kalau malam mimi susu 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 sinden rasane persis duren yen susune pusemi ketok es weger sekali susune deika rasane kaya buah semangka susune marpokan rasane seperti blewah susune dek parti maimi kaya stroberi yen susu susu ledek rasane kaya buah ya temung sri para yoga ning banane MC mugi katur para tamu Ugi dari Boro Kemas Kasih di Pramok dari Bapak Kati Gondrong Pramok dari Sagi Malang Penyari Bun Mbak Sati Sagi Banyurip Kata Gidasi Roko Mas Nur Siti Kresno,
aku kelingan kubuk kae biyen tak warna abang tondo isi bujang deka cing ning kebakas moro mien kai tanggo andem tresno ora bakal lali kupu kae kebak crito ngawengi nganti gegetrino langsung.